sapune. Kok njaluk cepet-cepet. Nek mau jarene nyapu, ngene nyapu jare sapune sing sundel sing lonte nek kabeh, sing bolong sing bosok. Kok nyapu ra gagi kecak-kecak malah enek kabeh. Iya. Kakase londot kabeh sambat. Lu tukono sapu. Nek nape tukono sapu nebrapo. Sapa sing ngomong? Ora ada sapu lho, ape ndembek sapu jadi gak oleh tuku sapu. Saiki oh, sapu sundel. Ya tak kandhani. Anak wedok lho nyapu ae jek kleru yo. Pemane anak lanang sing gaweane mok buk turu HP. Yes. Ulantang lanang yo lonte padha ae.